Lah teh sambat liyane lho tak tarik 50.000 gak kowe tak tarik 35.000. Kurang murah piye? Weh, aku ke kancamu lho, Men. Rumah samu ngecek ora nggo listrik piye? Nyaporen, dengaren goncengan karo Yuni. Iki lho, Mbah Ban jare iki mang sambat masuk angin. Gek terus. Jale suntikan apa obat ana? Iki mah lho dikira Yuni muring-muring. Sik to, iki ki sing loro Bandono apa Yuni? Bandono. Lah sing loro Bandono sing kok gawe nek Yuni. Weh, aku mau teng jauh wae to, Yun. Lah ya mbuh, lah wong kowe dhewe sing muni. Ayo Yun, aku ya butuh budal. Alah padha pokoke wong loro iki, Man. Papahe kata sok mau lak mutah-mutah. Lah biasane tok suntik kan mari. Jajal to suntikan sedilit. Sesuk ben kena nggih garapan. Yo, kene tak suntike. Lah wong endi malah ra kok gawa. Kasiren iki yo. Lah wong sing lara papa lho sing dijak aku. Aku pernah loro. Lho kowe kuwi to sing lara pikir. Lah wong awak kaya ngene sehat kok seger kaya ngene barang kok. Aja ngono, Yun. Ketoke ning jaba seger, tapi kowe ora ngerti ning jeromu piye. Maksudmu piye? Aku lho rumangsa kok awakku sehat bareng dicek Parman malah paru-paruku sing kena. Weh, lah kok iso? Ya mpuh aku ora ngerti, malah wedi dhewe aku. Lah menurutmu awakku ngene iki lara apa Pak, Mang? Ya mbuh Yun aku ora ngerti nek urung tak cek dhisik. Ya wis nek nu ceken, tek penasaran aku. Lah wong awak segere sehat kaya ngene kok mosok lara. Ya wis mlebu, biayane 20.000 ya Yun. Iya lho. Lah tek aku 35.000, jare kok korting paling murah liyane 50. Khusus to, Bro, 20.000 biayane mo. Bangke. Karepku to. Ayo Yun. Mosok paru-parumu kena mo? Ya mbuh, nyatane ngono. Dadi kok rasake piye? Awale aku ra gene-gene, bareng diomongi Parman paru-paruku kena, rumangsaku ambek aku sangsaya angel. Ya jojo wis nyedaki mo. Rasa ngono, malah meden-medeni ae. Ora meden-medeni. Lah nek ambek kamu sangel, lho perlu nyedaki. Rasa ngono Rin, jajal cek kok genah penyakit tok awakmu. Ya ora mungkin ndak mantan atlet kok kena sehat. Kuwi mau tenan ora Pak?